Bismillahirrahmanirrahim. Maudhi'ul khatami iku panggonane ali-ali. Nggo ali-ali kuwi ning endi? Nggo to nggo akik kuwi ning endi sing pas. Abarana sapa Imran bin Musa, kula ngucap sapa Imran, hadatsana sapa Abdul Warisi, an Abdul Aziz, an Anasin, abana Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku istona anggawe sapa Nabi khotaman ing ali-ali. Jadi sona'a kholaqa ja'ala iku maknane padha ning beda. Nak sona'a kuwi wis ana bahan bakune, masna, makane masna iku bahasa Arabe pabrik. Ana bahan bakune, kayu engko iso dadi meja kursi. Lah kuwi ana bahan bakune jenenge apa? Sona'a. Nah, makane ning kene istilah istana niku istana. Ya sakwise sot ana tak ora enak. Sing enak ya apa? Ta. Akhire dadi istana. Nah, sona'a iku ada bahan bakune. Lah bahan bakune Nabi iku gawe ali-ali mau ana saka apa? Saka perak. Kan ada bahan baku. Nak kholaqa kuwi gawe Gusti Allah. Nyiptakake tanpa ada contoh. Tanpa ada bahan bakune kuwi jenenge kholaqa. Nak ja'ala ndadekake ngene iki contone. Kowe tuku bakwan terus tok dadekke apa lawah. Lah kuwi jenenge ja'ala. Jadi beda-beda. Ana sona'a, ana kholaqa, ana apa wau ja'ala. Nak ittakhadha, nah mokan ana ittakhadha maknane juga apa? Gawe. Nak ittakhadha kuwi wis barange wis ana. Wis wujud barang kuwi jenenge ittakhadha. Bismillahirrahmanirrahim. Fakolan oleh dawuh sapa Nabi, inna sedune kita iku ittakhadna, teman-teman wis ngalap kita. Khataman ing ali-ali. Wa naqasna lan ngukir kita, alaihi ngatasi khatam naksan kelawan ukiran. Falayan kus mongko aja ngukir alaihi ngatasi khatam sapa hadun wong suwiji. Pak ini lan sedune ingsun. Iku la aro yekti ndelok ingsun. Bari kohu ing cumplerete khotam. Fihin sori rasulillahi ing dalem jentik manise rasul. Barik iku maknane kilat dalam arti cumpleret. Di Nabi niku nganggo akik utawa ali-ali ning endi iki? Ning hinsor. Hinsor ki apa? Jari manis. Aja tok nganggo ning iki ya lucu. Kowe nganggo ali-ali ning utawa akik ning ndi iki ning jentik ya lucu. Mboten asal meneh ning endi? Hadza wa hadza apa iki? Iki apa iki? Telunjuk karo apa tengah. Nganggone ning endi iki? Ning jari manis. Cuma meneh ning jempol. Wah lucu meneh yakin. Gua ali-ali kok ning jempol. Fihin sori rasulillahi ing dalem jentik manise Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iki ning tangan tengen, ora ning tangan kiwa. Lek pengen kaya Nabi lek nggo ali-ali kuwi ning ndi? Tangan tengen, ning iki ning driji apa iki? Driji manis. Aja ning hadza wa hadza, aja ning iki karo iki. Habarana sapa Muhammad bin Amir dan kula ngucap sapa Muhammad. Hadatsana sapa Muhammad bin Isa. Kula ngucap sapa Muhammad. Hadatsana sapa Abbad bin al-Awwami an Sa'idin an Qatadah an Anasin. Obana Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku kana ana sapa Nabi iku ya takhattamu nganggo ali-ali sapa Nabi fi yaminihi ing dalem tangan-tangane Nabi. Dadi Nabi nganggone ali-ali utawa akeh iku mau ning tangan di kanan. Kowe nak pengin karo Nabi
Nenggone ali-ali mripate ora ning dhuwur, ora watune ning dhuwur, tapi ning ngisor. Jarang nggih kula njenengan sedaya nemu ngono kuwi. Padahal fungsine watune kuwi gawe apa tempel, gawe takhotum, gawe nyetempel. Lah wong saiki ngenggone ali-ali utawa akeke kuwi watune ning dhuwur. Ben apa? Ya ben ketok nak larang akeke. Ben ketok nak watune watu sing apik. Nah, tapi nak nabi mboten. Nabi ngenggone ning kene. Dadi watune ning kene. Mergo kan fungsine stempel. Lah nak kangelan diputer sik utawa ngene ya wagu nyetempel kok ngene. Nyetempel kok ngene gitu. Nah. Ben ngerti alasane napa kok nabi ngenggone ake kuwi watune ning ngisor ki ana alesane untuk fungsine gawe apa mau setempel. Abarana sapa Muhammad bin Amirin, abarana sapa Al Husain bin Isa Al Bistamiyu Kala ngucap sapa Al Husain hadasana sapa Salm bin Qutaibah an Syu'bah an Qatadah an Anasin kala ngucap sapa Anas Kaani kaya-kaya sedune ingsun iku anduru ndelok ingsun ila bayadi khatamin nabi maring putih ali-aline nabi. Fi isba'ihi ing dalem drijine nabi al yusra kang kiwa. Abarana sapa Abu Bakar bin Nafi'in kala ngucap sapa Abu Bakar hadasana sapa Bahzu bin Asadin kala ngucap sapa Bahzu hadasana sapa Hammadun kala ngucap sapa Hammad hadasana sapa Sabitun anahum setuhune kaum utawa nas iku saalu takon sapa nas Anasan ing Anas an khatami Rasulillah saking ali-aline Rasul sallallahu alaihi wasallam kala ngucap sapa Anas kaani kaya-kaya sedune ingsun iku anduru ndelok ingsun ila wabi si khotamihi maring mengkilate ali-aline nabi min fiddatin saking perak. Lho kok mengkilat? Karena terbuat dari apa? Perak. Wa rafa'alan ngangkat sapa Anas isba'ahu ing drijine Anas al yusra kang kiwa al khinsara ya jari manis. Akhbarana sapa Muhammad bin Basharin kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Muhammadun kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Syu'bah ana Simib bin Gulaibin an Abi Burdah kala ngucap sapa Abi Burdah sami itu kurung ingsun aliyan ing ali ya kula hale ngucap sapa ali nah nyegahni ingsun sapa nabi wa nabi Allah sallallahu alaihi wasallam anil khotami saking ali-ali fis sababati ing dalem jari pituduh wal wustolan tengah. Jotok engko ning kono ning jari pituduh karo jari tengah. Abarona sapa Hanad bin Sari an Abil Ahwasi an Asim bin Gulaibin an Abi Burdah an Aliin kala ngucap sapa Ali nah nyegahni ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an albasa ing yen toh nganggo ingsun fi isba'i ing dalem dirji ingsun hadhihi ya iki wa fil wustolan ing dalem dirji tengah walati lan jempol tali kang nyandingi apa alati ha ing wusta iki lho iki terus apa iki terus apa iki aja dinggo ning iki ning jempol yo wagu ning kene saya wagu ning kene meneh walah luweh saya ora kewes ora pantes lha sing pantes ning ndi iki wong makane iki diarani apa jari manis. Bismillahirrahmanirrahim. Maudhi'ul fasyi iku panggonane mata ali-ali. Utawa nek akik berarti apa watune. Lah watu akike Nabi iku batu dari tanah Habasyah atau cara saiki daerah di Ethiopia. Akhbarana sapa Muhammad bin Abdullah bin Yazid kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Sufyanu an Ayyub bin Musa an Nafi'in an Ibnu Umar kala ngucap sapa Ibnu Umar kana ono sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ya takhotamu
gawe ali-ali sapa nabi iku yatakhotam gawe ali-ali sapa nabi bi khotamin kelawan ali-ali min dhahabin saking emas sumatorhan ulim buang sapa nabi hu ing khotam wala bisalan nganggo sapa nabi khotaman ing ali-ali min warikin saking perak wanu kisalan diukir alaihi ngatasé khotam apa sing diukir apa Muhammadun Rasulullah lafal Muhammadun Rasulullah Fumakolan uli dawuh sapa nabi layam bayu ora patut ora prayoga li ahadin kedue wong suwiji apa ayan kusya yen toh ngukir sapa ahad ala naksin ing atase kaya ukiran ala naksi khotami ing atase kaya ukirane ali-ali ingsun hadza ya ikilah khotam sing rupane ukirane apa wae tulisane Muhammad Rasulullah wa ja'ala lan dadekake sapa nabi fasohu ing motone khotam fibat nikafi ing dalem jerone epek-epeke nabi tarhul khatami kumbuang ali-ali watar kulub sihilan ninggalake ngenggo ali-ali Abarana sapa Muhammad bin Ali ibn Harbin kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Utsman bin Umar kala ngucap sapa Utsman hadasana sapa Malik bin Mihwalin an Sulaimana asy-Syaibani An Sa'id bin Jubairin an Ibni Abbasin wa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku itahuda gunakake sapa nabi khotaman ing ali-ali fala bisa nuli nganggo sapa nabi hu ing khotam kala dawuh sapa nabi sahula wis nungkolake ni ing ingsun apa hadza iki la khotam ankum saking sira kabeh mundul yauma awit dinane iki ilaihi maring khotam ilahi ku ingat maring khotam nadrotun utawi pengangen-angen wa ilaikum lan iku ingatase maring sira kabeh nadrotun utawi pengangen-angen summa alqon nulim buang sapa nabi hu ing khotam Abarna sapa Qutaibah tu kala ngucap sapa Qutaibah hadasana sapa Al-Laisu an-Nafi'in an Ibni Umar abana Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam iku istana gawe sapa nabi khotaman ing ali-ali min dhahabin saking emas. Napa dibuang? Ya ketika kuwi ngerti nabi nganggo gawe ali-ali saka emas, para sahabat tuh gawe kabeh tuh tiru-tiru kabeh. Akhirnya dibuang karo nabi. Karena juga nabi memerintahkan untuk laki-laki tidak boleh memakai apa emas. Wa kana lana sapa nabi ku yalbasu awale nganggo wayal iku yalbasu nganggo sapa nabi hu ing otam. Faja'alan nuli agawe sapa nabi faja'alan nuli ndadekake sapa nabi fasahu ing motone khotam fi batini kafi ing dalem jerone epek-epeke nabi. Bareng ngono nabi ngerti gawe ngono kuwi terus fasonaan nuli agawe sapa anasu menungso. Suma inahu nulis sedune nabi iku jalasa pinarak sapa nabi alal mimbari ngatasi mimbar. Fanaza'an nuli nyopot sapa nabi hu ing khotam. Hari ndadekke menungso para sahabat tuh sibuk nggawe kaya ngono, nggawe ali-ali sing saka apa emas. Bukan ning dhuwur didhawuhake. Sagolani hadza ankum mundul yauma ilahi nadratun wa ilaikum nadratun. Ya kowe daripada kowe pijer tiru-tiru aku tak buaki wae. Nabi langsung pinarak ning mimbar. Langsung fanaza'an uli nyopot sapa nabi hu ing khotam. Waqala lan dawuh sapa nabi ini sedune ingsun iku kundono ingsun iku albasu nganggo ingsun hadzal khatama ing iki ali-ali wa aj'alu lan dadekake ingsun fasahu ing matane khotam min dahilin saking arah jero faroman ulim buang sapa nabi bihi kelawan khotam akhire bar dicopot terus apa dibuang Sumangkola nuli dawuh sapa nabi wallahi demi Allah la albasu ora nganggo ingsun hu ing khotam adadan ing dalem selawase fana badan nuli buang utawa nguncalake sapa nasu menungso ya akhire para sahabat ya dibuang wong sing ditut buang kok mosok sing menut ora dibuang khawatimahum ing biro-biro ali-alinin nas Abarana sapa Muhammad bin Sulaiman qiraatan hale diwacake langsung an Ibrahim bin Sa'din an Ibni Syihabin an Anasin an Huzrunian nas iku rawuh sapa Anas fi yati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam khotaman ing ali-ali min wariken saking perak yauman ing dalam suci dina wahidan kang siji fasonau nuli padha gawe sapa nas
hu ing khotam fala bisu nuli nganggo sapa nas hu ing khotam fatarahan nuli buang sapa nabi watarhalan buang sapa anasu menungso abarona sapa kutai batu kala ngucap sapa kutai bahadasana sapa Abu Awanata an Abi Bisrin an Nafi'in an Ibni Umar apa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku itakhodan gawe sapa rasul khataman ing ali-ali min zahabin saking emas wa kana lan ana sapa rasul iku jalan dadekake sapa rasul fasahu ing matane khatam iku fi batini kafihi ing dalem jerone pepeke nabi fatakhodan nuli gawe sapa annasu menungso khawatima ing biro-biro ali-ali min zahabin saking emas fatarhan nuli buang hu ing khatam sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fatarahan nuli buang sapa annasu menungso khawati mahum ing biro-biro alinin nas wa takhodalan gawe sapa nabi khataman ing ali-ali min fiddatin saking perak fakana nuli ana sapa nabi ku yahtimu nyetempel sapa nabi bi kelawan gunakake khatam la fungsine ali-ali utawa ake nabi kuwi untuk apa setempel iki fakana yahtimu bihi walayal basulan orang gunakake sapa nabi utawa ora nganggo sapa nabi hu ing khatam abarona sapa Ishaq bin Ibrahim kala ngucap sapa Ishaq ambana sapa Muhammad bin Bisrin an Ubaidillahi an Nafi'in an Ibni Umar kala ngucap sapa Ibni Umar itakhoda ngalap sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khataman ing ali-ali min dhahabin saking emas wajah alalan dadekake sapa nabi fasahu ing motone khatam mimma ing panggonan mimma setengah saking panggonan yali kang nyandingi apa mah batna kafi ing jerone epeke nabi fatahudha nuli ngalap sapa annasu menungso al khawatima ing pira-pira ali-ali fa'al nuli buang hu ing khatam nibake dalam arti buang sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fakola nuli dawuh sapa nabi la al basu ora nganggo ingsun hu ing khatam abadan ing dalam selawase summa ittakhadha nuli ngalap sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khataman ing ali-ali min warikin saking perak fa'at khala nuli nglebokake sapa nabi hu ing warik fiyadihi ing dalam astane nabi summa kana nuli ana apa khatam iku fiyadi Abi Bakrin ing dalam kekuasaane utawa tangane Abu Bakar setelah nabi tilar donya akein nabi iku berpindah ning sapa Abu Bakar kan untuk stempel resmi sumakana nuli ana apa khatam iku fiyadi Umar ing dalam tangane Umar Abu Bakar tilar donya terus pindah ning gone sapa Umar sumakana nuli ana apa khatam iku fiyadi Utsman ing dalam tangane Utsman hatta halaka sehingga wis rusak apa khatam dalam arti rusak iki ya tiba ning endi mau tiba ning sumur fi bi'ri arisin ing dalam sumur aris Bismillahirrahmanirrahim zikrumai kunutur perkara yustahab bukan dianjurake apa mah min lubsis siapi nyatane nganggo pakaian wamalan perkara yukrahu kang digetingi apa minha saking lubsis siap abarona sapa Ishaq bin Ibrahim kala ngucap sapa Ishaq hadasana sapa Muhammad bin Yazid kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Ismail bin Abi Khalidin an Abi Ishaq an Abil Ahwasi an abihi saking bapake Abil Ahwas kala ngucap sapa abihi dakhultu mlebu ingsun ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Faro'an nuli mirsani sapa Rasul ni ing ingsun sayyi al hayati ing weleke keadaan Pakne Abil Ahwas wing nganggo pakaian sing apa wae welek. Fangkol nuli dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ki wis disebut sindir ning ngarepesan. Halaka ana ta iku kedue sira min saen ta wis wiji-wiji. Pen duwe bondo apa ora? Kala ngucap sapa abihi. Naam nggih min kulil mali saking saben-saben bondo. Kot ada kang paring. Kot atakan teman-teman paring ning ingsun sapa Allahu Gusti Allah faqala nuli dawuh sapa nabi idza kana ing dalem nalikane ana laka iku kedue sira apa malun bondo fal yura mongko becik
didelok apa mal alaika ing atase sira. Dzikrun nahi ku nutur larangan. An lupsis sae roi saking nganggo kemul sing digaris-garis saka sutra. An lupsis sae roi saking nganggo kemul sing digaris-garis nganggo sutra. Tawa motif garis-garisnya kuwi saka apa sutra. Abarana sapa Ishaq bin Mansurin kula ngucap sapa Ishaq ambana sapa Abdullah bin Numairin kula ngucap sapa Abdullah hadasana sapa Ubaidullah an Nafi'in an Ibnu Umar an Umar bin Al-Khattabi an Husduni Umar iku rawuh sapa Umar khullata siraa ing pakaian sing digaris-garis nganggo sutra tuba akang didol inda babil masjid ing dalem sandinge lawang masjid. Fakultu nuli ngucap ingsun ya Rasulullah itu Gusti Rasul lau istaroita mbok yo tuku sira hada ing ikilah sira liyaumil jumati kedue kanggo dina Jumat. Terus Umar semerep ana wong adol apa mau pakaian sing garis-garise motive saka apa sutra. Ngomong Nabi mbok jenengan tumbas niki engko gawe dina apa Jumat. Wali wafdi lan kedue tamu delegasi. Wafdun niku tamu resmi. Idza qadimu ing dalem nalikane teka sapa wafdi alaika ing atase sira. Nah, jenengan nganggo niku nalikane gawe apa nemoni tamu, sing tamu apa resmi. Faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innama yalbasu angin pesine nganggo hadhihi ing ikilah apa sira sapa man wong la khala kang ora ana bagian iku maujud lahu kedue man. La khala kang ora ana bagian iku maujud lahu kedue man fil akhirat ing dalem akhirat. Ki pakane wong sing ora duwe bagian sok ning akhirat. Kala ngucap sapa ki mau Umar, fa utiyan nuli ditekake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bakdo ing dalem sakwise mengono lah sira. Bakdo ing dalem sakwise mengono lah sira minha saking ning endi adole. Tubaum inda babil masjid minha saking babil masjid bihulalin kelawan biro-biro pakaian fa kasa nuli aweh sandangan utawa aweh pakaian sapa nabi ni ingsun minha saking tubau inda babil masjid khulatan ing pakaian. Kakola nuli ngucap sapa Umar, ya Rasulullah tu Gusti Rasul. Kasauta ana to aweh pakaian sira ni ing ingsun ha ing sira iki wau. Waqat kulta le teman-teman ngucap sira, waqat kulta lan teman-teman dawuh sira, fiha ing dalem sira iku wau. Ma ing perkara kulta kang wis dawuh sira. Kala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan iki Umar kuwi diwenehi apa sutra. Lho Nabi jenengan kuwi pripun? Mau ngomong jare wong sing nganggo sutra kuwi ora ana bagian ning akhirat. Lah kok malah paringke kula iki piye maksude? Terus Nabi ngene iki dawuhe lam aksu ora weh pakaian ingsun ka ing sira ha ing sira. Lah aku ki ora ngongkon awakmu kon nganggo ora. Lital tak bisa karo yen toh nganggo sira ha ing sira. Aku ora ngongkon awakmu kon nganggo, tapi innama kasau tuanging pesthine wae pakaian ingsun ka ing sira ha ka ing sira ha ing sira. Litaksua krana yen toh aweh sandangan sira ha ing sira aulita bi'a utawa yen toh ngedol sira ha ing sira. Lah
aku ki aweh kuwi gawe awakmu, karepmu meh tok piye ki? Meh tok keke wong ya kena, meh tok dol ya kena. Ora dikon apa mau nganggo. Maknane saka hadis niki napa? Jangan pernah menolak pemberian orang lain dalam bentuk apapun. Walaupun kowe ora seneng. Tampa engko kekno wong sing luwih apa butuh. Lah aku ora doyan makanan iki. Ya tampa kekno sing apa doyan. Fakasa nuli awe sandangan ha ing sira sapa Umar akhon ing sedulur lahu keduwe Umar min ummihi saking tunggal ibune Umar musyrikan kang musyrik akhirnya dikeke sapa dulure Umar sing isih apa musyrik lah kan ora wong Islam wong musyrik ya luweh to meh nganggo apa sutra lah sing ora entuk ora sing apa zukuru umati Muhammad wong lanange umat Nabi Muhammad kuwi tidak boleh memakai sutra dan memakai apa emas. Dikru rukhsati iku nutur rukhsah linisai kedue wong wedok filub siroi ing dalem nganggo pakaian sing bergaris sutra utawa motive ana sutrane. Abarona sapa Al-Husain bin Huraisin. Kala ngucap sapa Al-Husain. Hadatsana sapa Isa bin Yunusa an Ma'marin an Zuhri an Anasin. Kala ngucap sapa Anas. Ra'aitu warwasun ala Zainab binti Nabi ing atas Zainab anak wedoke Nabi. Kami soharirin ing baju gamis saka sutra. Komis iku baju kurung. Kon muni komis ora iso akhire dadine apa? Gamis. Iki wong muni kof ora iso akhire dadine apa? Asline qadir, as-saqaf, asline as-saqaf malah dadi apa? As-segaf. Lah ngono kuwi. As-saqaf. Ora iso muni as-saqaf dadi as-segaf. Komis ora iso muni komis akhire dadine gamis. Sira kang sutra sing bergaris. Abarona sapa Amr bin Utsmana an Baqiyatin. Hadatsani sapa Az-Zubaydi an Zuhri an Anas bin Malik annahu stune Anas iku hadasan critani sapa Anas ni ingsun annahu stune Anas bin Malik iku ro'an weruh sapa Anas ala Ummi Kulsumin ing atase Ummi Kulsum binti Rasulillah ya anak wedoke Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yurda sayro'a ing kemul sutra sing bergaris wasira utawi sutra sing bergaris iku al mudhallau tegese ditungkepi bil qazzi kelawan sutra kasar jadi bergaris ada motif garisi. Abarane sapa Ishaq bin Ibrahim kula ngucap sapa Ishaq Amba'ana sapa An-Nadru wa Abu Amirin. Kala ngucap sapa Ishaq karo Nadhr iku wau. Hadatsana sapa Subatu an Abi Aunin Ats-Tsaqafi. Kala ngucap sapa Abi Aun. Sami itu krungu ingsun Abu Shalih ning Abu Shalih Al-Khaifiyah. Yaqulu hale ngucap sapa Abu Shalih. Sami itu krungu ingsun Ali ning Ali. Yaqulu hale ngucap sapa Ali. Dihadiyahake li Rasulillah maring Rasul sallallahu alaihi wasallam apa khullatu siyara pakaian sutra sing bergaris fa ba'atha nuli ngutus sapa nabi biha kelawan gawa khullat biha kelawan gawa khullah ulah sayra iku wau ilaya maring ingsun fala bistun nuli nganggo ingsun ha ing khullah ta'aruf tun nuli ngerti ingsun al ghadaba ing duwendu to nesu fi wajhi ing dalem wajah Nabi. Pakala nuli dawuh sapa Nabi, akhire semerep Nabi ku apa wajahe bendu. Wong nembe duka kan kok wajahe pun ketinggal.
Faqala nuli dawuh sapa nabi, ama eling-eling ini sedune ingsun. Iku lam ukti ora wae ingsun ka ing sira. Ha ing khullah. Ha ing khullah iku wau. Lital tabisa. Lital tabasa. Lital tabisa. Lital basa nggih. Ora ana tak meneh. Lital basa. Lital basa karena kok yen toh nganggo sira ha ing khullah. Dadi alif iki diwenehi apa iki wau? Pakaian sutra sing bergaris. Ya malah dinggo. Akhire Nabi semerep apa duka. Dawuh ngene ama ini lam tikaha lital basaha. Fa amara nuli perintah sapa Nabi ni ing ingsun. Fa atarut nuli bagi-bagi sapa ingsun. Fa atortu nulim bagi-bagi ingsun ha ing khullah bena nisa'i ing dalem antarane pira-pira bojo wedok ingsun. Akhire wis tak keke bojoku utawa anake wae. Wong lanang ora entuk nganggo apa sutra. Likrunah yiku nutur larangan anlub sil istibraki saking nganggo sutra sing kandel. Istibrok itu jenis sutra. Abarana sapa Ishaq bin Ibrahim kala ngucap sapa Ishaq, ambana sapa Abdul Wahib bin Harits al-Mahzumi an Handalah bin Abi Sufyan an Salim bin Abdillah kala ngucap sapa Salim, sami itu kurung ingsun Ibnu Umar. Yo hadis walin ceritane sapa Ibnu Umar. Anak Umar ing sedune Umar. Iku kharaja metu sapa Umar. Umar ki yo sapa Umar bin Khattab. Ibnu Umar wi anake sapa Umar, jenenge Abdullah bin Umar. Faro'an uli weruh sapa Ibnu Umar. Ora Ibnu Umar, Faro'an uli weruh sapa Umar ora Ibnu Umar. Faro'an uli weruh sapa Umar, khulata istabrokin ing pakaian sutra sing kandel. Tuba'u kang didol apa istabrok fisuku ing dalam pasar. Fa'atan nuli teko. Wau Umar Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam nggo sira ing istabrok. Yaumal Jumat ing dalam dina Jumat. Nabi kula tumbas iki mengke jenengan nggo nalikane apa dina Jumat. Wahina yakdamu lan ing dalem semangsane tumeka alika ing atase sira apa al-wafdu tamu utusan utawa tamu delegasi resmi. Pangkolan nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innama yalbasu angin pestine nganggo hadza ing ikilah istabrak sapa man wong la khalaqa kang ora ana bagian iku maujud lahu keduwe man. Summa utiya nuli ditekani sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisalah sihulalin kelawan teru pira-pira pakaian minha saking istabrak. Fakasa nuli aweh pakaian sapa Nabi Umar ing Umar khulatan ing pakaian. Wakasalan aweh pakaian sapa Nabi aliyan ing Ali khulatan ing pakaian. Wakasalan aweh pakaian sapa Nabi Usama ta ing Usama khulatan ing pakaian. Fa'atan nuli nekani sapa Umar hu ing Nabi. Faqala nuli ngucap sapa Umar, ya Rasulullah kulta wis dawuh sira fiha ing dalem istabrak mak ing perkara kulta kang wis ngucap sapa sira summa ba'ats tanuli aweh sira ilaya maring ingsun. Lho Nabi mau turune jenengan boten angsal nggo iki lha kok malah maringi kula iki maksude piye. Pangkolan nuli dawuh sapa Nabi bi adolo sira ha ing istabrak. Aku ora ngongkon kowe kon nganggo waqzilan nekakno sira biha kelawan istabrak hajataka ing butuhe sira. Kono iso tok dol iso tok keke. Au sakik utawa nyigar-nyigara sira ha ing istabrak khumuron ing pira-pira kudung cilik. Khimar ku maknane kudung cilik. Baina nisa'i ing dalem antarane pira-pira bojo sira. Kono tok keke wong wedokmu keke bojomu. Sifatul Roki iku sifate sutra sing kandel. Ambarna sapa Imran bin Musa, kala ngucap sapa Imran, hadasana sapa Abdul Warith. Kala ngucap sapa Abdul Waris, hadasana sapa Yahya, wa huwa Yahya iku Ibnu Abi Ishaq. Kala ngucap sapa Ibnu Abi Ishaq, kala ngucap sapa Salimun. Mai ku apa al istabrak utawi maknane istabrak. Kultu ngucap ingsun.
Maiku perkara dalam arti sutra, maiku sutra. Haludha kang kandel apa mah minat dibaji saking sutra sing kasar utawa sutra sing kandel, minat dibaji saking sutra sing kandel wa khosuni lan sing kasar minhu saking ma. Dadi istabrok kuwi gabungan antarane sutra sing kandel karo sutra apa sing kasar. Kala ngucap sapa Ibnu Abi Ishaq sami tukrung ingsun Abdullah bin Umar ing Abdullah bin Umar. Ya kula hale ngucap sapa Abdullah bin Umar, ro'a meruh sapa Umar ma'a rajulin ing dalam sarane wong lanang, hulatan ing sundus, iya jenis sutra. Fa'atan nulinekane sapa Umar biha kelawan gawa khulata sundus an-nabi ing Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fangkola nuli ngucap sapa Umar, istaratu ku ingsun hadhihi ing ikilah khullah wa saqala nerusake sapa